Iya ya, sarana supaya sinau lebih efektif. Aku saiki ora ngerti materi. Aku biasanya nganggo cara sederhana sih, kalau bisa gawe jadwal sinau dadi waktune ngadu teratur. Tapi apa yang maringnya dewek gawe catatan penting nek sinau del, iki bantu dewek supaya gampang nyatet materi. Wah, suwun kanggo tips aku bakal nyoba gawe jadwal catatan. Nanging piye carane supaya ora gampang bosen? Aku sinau nganggo metode sing berbeda-beda sih, kayak menggunakan sinau video utawa ngajak diskusi karo batire. Iku nggawe sinau luwih menarik. Bener del, sing penting istirahat sing cukup, sinau terus-terusan tanpa istirahat malah gawe awak utek dewek kesel. Iya, aku ngerti sih ki. Suwun kabeh, aku bakal